Tiba dados kitab tiba niku termasuk kitab sing dados idolane panutane Sayyid Ali sing gadah Shahihus Simtid surah. Alhamdulillah utawi sakabehane puji lillahi kagungane Allah al-qawi kang kuat al-ghalibi kang menangan. Menangan niku maknane ora tau kalah, sing kersane Allah mesti terjadi. Wa ghalibun ala amri. Al-wali zat kang banget sayangi, banget ngurusi. Maksudnya wali itu sayang atau ngurus ya. Makanya darani waliul amri sing ngurus urusan apa? Sing ngurus urusan. At-talibi turzat sing nuntut sing golek. Misalnya Allah talibun laka khairan. Allah yang menuntut kita supaya kita melakukan kebaikan. Jadi at-talibi zat sing ajak-ajak atau sing nuntut. Al-baisi zat sing nangekno sangka kubur. Bais sing sangka kata baksu. Al-waris dat sing maris. Jadi kowe kok ben nak mati wis kabeh bali ning Allah. Inna nahnu narisul arda wa man 'alaiha. Al-manihi dat sing paring. Mane bahasa Arabe peparing minhah. Dadi ana wong nak entuk beasiswa, ini bahasa Arab sakniki napa minhah, berarti entuk peparing. As-salibi kang iso dedel sing iso ngilangi nikmat. Jadi Allah ya apian, tapi nak kowe saenakmu dhewe Allah nganggo status salib yang bisa menghilangkan nikmat itu, napa? Salib bisa menghilangkan nikmat itu. Alimil kaini Allah zat sing pirsa barang sing ana. Al-kainu isim fa'ile kana yakunu kaunan fa huwa napa? Kainun barang sing ana. Wal baini lan barang sing terpisah. Jadi meskipun sesuatu sudah terpisah dari Anda, Allah pirsa. Kamane barang sing sepele sekalipun yang keluar dari Anda Allah pirsa. Nafasmu untuk apa, kowe ngidu kanggo apa, yang keluar dari fisik kamu apa, semuanya Allah pirsa. Wazaili lan pirsa barang sing ilang. Wazaibi lan barang sing budalan. Yusabbihu maca tasbihu ing Allah apa al-afilu barang sing ape surup. Afil manane sing ape ilang ape surup. Mulane jare Nabi Ibrahim inna la uhibbul afilin. Aku ora seneng barang sing iso ilang. Wal ma'ilu lan barang sing condong sing wis miring ya maca tasbih ning Allah. Wa tali'u lan barang sing muncul. Lane darene tulu usyamsi mergo muncul fa huwa tali'un. Wal gharibu lan barang sing surup. Lane darane hurubus samsi. Wa yuwahhidu lan ngijekno mentauhidkan ing Allah sapa anatiku wong sing ngucap wa suami lan sing meneng. Jadi wong saleh-saleh iku ngomong ya ngomong tauhid, nak meneng ya mikirno napa tauhid. Ora kaya wong fasik ngomong ya urusan donya, meneng ya mikir donya. Wal jamitu lan barang sing atos kaya watu, barang kabeh ya maca tasbih, wa dzaibu lan barang sing cair kados banyu. Sangka kata dzaba yadzubu dzauban maknane barang sing napa cair. Yadribu dadi gerak, doroba maknane gerak. Doroba iku lafaz sing maknane paling akeh. Mukul ya doroba, gawe napa? Doroba. Kados napa? Innallaha la yastahi ayyadriba. Maknane ayyaj'ala napa? Ayyaj'ala. Allah itu tidak malu ketika harus membuat percontohan. Iku Quran ngendikane napa? Ayyadriba napa? Yadribu dadi gerak, dadi beraktivitas. Di adlihi klan adili Allah pasakinu barang sing menang. Wa yaskunu lan dadi tenang bi fadli sebab fadli Allah sapa adribu wong sing aktif, sing gerak, sing aktif. Jadi gamane manusia yang aktif kadang menang ya mergo fadli Allah, mbok gerak ya mergo fadli Allah. Jadi gamane kowe menang ning kamar ya kersane Allah, ki gerak ya kersane Allah. Atas napa walahu masakana fil laili wan nahar. Dadi kowe nak sakana ya kersane Allah, tapi Allah ngendikan wa walladzi yatafakum bil lail wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. Dadi kowe aktivitas ya kersane Allah, kowe gerak ya kersane Allah. Termasuk goblok kabeh ya kersane Allah. Nane ra usah mbok kedingin teman-teman wong goblok ya kabeh kersane Allah. La ilaha illallah. Hakimun uta Allah zat sing bijak. Adhar kang ngetokno sapa Allah badi ahikami ing keindahan pira-pira hikmah Allah wal ajaib lan Allah sing gawe pira-pira keajaiban. Dadi Allah super gawe ajaib. Wong kere melarat ranti dhuwit elek apa yo rabi iso seneng mergo Allah iso gawe keajaiban.
nak ganteng terus duwe akeh guyu pantes. Ora dipopo nak guyu kok bianter. Nah iku Allah kabeh sing ngersakno napa? Iku ajaib apa? Ajaib. Lah nek anake presiden guyon iku cek biasa, anak iki gedhe guyon biasa. Ora wong mapan guyon biasa. Iku melarat ora duwe dhuwit. Dene sarung tok ora kober kaosan nak guyu. Bianter napa? Nah iku keajaiban napa? Allah bisa ngatur konstruksi komposisi dengan segala keminimalan, tapi Allah bisa ngatur sedemikian rupa supaya tetap tertawa lepas. Oh, itu ya rada angel, modifikasi ini rada angel. Tapi Allah ala kulli syai'in qadir. Itu tetap bisa. Kok Allah tetap annahu adhaka wa abka. Allah zat sing maringi guyu. Mbok kowe melarat kaya apa, tetap Allah punya cara untuk bikin Anda tertawa. Wa abka, dan Allah yang bisa bikin kalian nangis. Buat maju kaya apa Amerika, kaya apa teknologi canggihnya, dibingungno satu musibah yang nangis tenan wong Amerika wong Eropa. Sementara Indonesia rapati canggih, santai kan wah. Bengak. Mergo Allah ketika punya sifat pasti ta'atsur, pasti terjadi ning makhluk. Allah ngendikan adhakasa bisa bikin orang tertawa, abka dan bisa bikin orang menangis. Mane apapun kondisi kita ya iso guyu ya iso nangis. Ya ngono pangeran kersane. Ana ana santri guyu mbarno wis iku asarun min asari rahmatih napa asarun min asari rahmatih wis anggap ae ngono. Allah iku sangat mampu gawe fitarti pitarki bihadil qalibi ing dalem nertibno susunan ikilah pira-pira alam raya. Ate maknane kolab tu haikal tu alam fisik. Allah lah yang mampu sedemikian rupa ngatur ketertiban alam raya ini, ngatur galaksi sedemikian rupa, matahari di sedemikian rupa, rembulan sedemikian rupa. Mulai diatur hakiki sampai sing finazuril aini. Oke tak warai benda di wong alim. Ya dunia itu mesti ono loro, ono hakikat, napa? Hakikat itu manusia dipasrai akal, napa? Dipasrai akal. Tapi manusa iku ya kedikte utawa terkooptasi, terbatasi oleh nazarul aini dalam pandangan mata. Karena manusia itu menganalisis dua hal sekaligus, yaitu hakikat dan zahir, nama hakikat dan misalnya gini, rembulan itu pernah enggak gerhana? Ya enggak pernah. Rembulan ya tetap rembulan, bentuknya enggak pernah terkurangi. Ketika gerhana ya ora terus dipangan apa buta terus diduduki kentong ben butane mire iku ya ora ono ngene iku. Tapi ada satu sistem di mana rembulan terhalangi pandangan ke kamu. Karena terhalangi itu terus ketok gerhana. Kemudian orang menyebut itu gerhana. Itu sini fi nadhuril aini. Hakikatnya rembulan tetap seperti semula. Surup yang ono, hakikatnya matahari itu enggak pernah terbenam di bumi karena matahari akbaru minal ardi. Jadi tidak mungkin matahari tenggelam di bumi. Tapi secara pandangan mata, matahari tenggelam di bumi. Berarti ada hakikat, ada nazarul aini, sudut pandang yang dilihat. Karena manusia itu punya dua sisi, maka ini penting. Nah, pentingnya adalah supaya orang itu nak didelok ya ora mesti iya, nak iya ya ora mesti kena didelok. Kaya Allah zat sing wujude hakikat, bahkan Allah iku wajibil wujud, tapi ora kena didelok. Kadang barang ra wujud malah kena didelok, kaya kasaro bimbiqiati yahsamudum anu napa ma'a. Ana fata morgana dari jauh kamu kira itu air, ternyata sama sekali tidak air. Nah, di sini ini jenenge Allah sing nertibkan itu semua fitarti bitarki bihadhil qaal. Nah, itu dasar ilmu tafsir, nggih, dasar napa ilmu tafsir. Mane ilmu tafsir niku nak barang ra hakikat iku diisnadno ning ar-ra'i, eling-eling ya, napa? Ar-ra'i yang melihat, nggih, ra'in fa huwa ar-ra'i. Misalnya gini. Ketika Dzulqarnain berjalan ke arah timur, nggih, Dzulqarnain jalan ke arah timur. Ketika Dzulqarnain jalan ke arah barat. Iku Allah istilahno ora kok faida asyamsu ghoribah. Kemudian matahari itu tenggelam. Itu mesti salah. Salahnya mergo hakikate matahari ora pernah tenggelam. Tapi di istilahno Allah wajadaha taghrubu. Maka bahasa yang benar itu ra'aitu syamsa taghrubu. Kamu enggak boleh mengatakan asyamsu ghoribatun. Itu salah. Karena kalau kamu mengatakan matahari tenggelam itu salah. Karena itu ngomong hakikat. Jadi kalau ra'aitu syamsa taghrubu, saya melihat matahari tenggelam. Ai fi nadhuril aini, dalam pandangan kamu. Tapi hakikate ora tahu tenggelam. Lane Allah nak barang ra hakikat iku diisnadno ning ar-ra'i yang melihat wajadaha taghrub alam taro qul ara'aitum, karena ndak menyentuh hakikat. Paham ya? Enggak menyentuh hakikat. Nah, jadi beda misalnya
Misalnya aku kayak wong-wong darani kuwe, wah santri-santriku do hafid, fi ru'yatihim, apa? Utawa fi dzannihim, apa? Utawa fi yakinihim al khati, dalam kesalahan yang salah, keyakinan yang salah. Iku ora hakikat. Jadi misalnya kita koi, apa saya itu apal Quran, ra'aituhu hakadha. Kowe cuma muni huwa kadzalik keliru. Nak huwa kadzalik yang ngomong hakikat. Dan itu pasti salah. Sing bener apa? Azunnuhu kadzalik utawa ra'aituhu kadzalik. Ya ketok. Enggak lah. Mulane Allah ora tau ngendikan srengenge iku surup, tapi ngendikane apa? Wajadaha takhrub. Dzulqarnain menemukan matahari dilihatnya sebagai yang tenggelam. Wajadaha tatlu. Dzulqarnain melihat matahari dalam pandangannya tatlu, terbit. Karena hakikatnya matahari ya tidak pernah terbit, enggak pernah tenggelam. Tapi ada sistem putaran bumi yang kalau kamu di atas darani ini siang, kalau kamu di bawah darani apa? Malam. Iku hakikat. Jadi dunia mesti ono hakikat, ono zahir. Ya anak zahir jenis fi nazaril aini. Mulane Allah kadang ngendikan wa huwal ladzi yabda'ul khalqa tsumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alaih. Allah itu zat yang menciptakan langit dan bumi dan yang menciptakan kamu semua. Dan ketika Allah mengembalikan kamu semua lebih mudah daripada memulainya. Itu aifinadzoril aini karena mengembalikan kamu kowe wis matek jadi lemah jadi debu. Artinya apapun itu kamu ada materinya, materi yang bernama kamu. Paham ya? Sekarang meskipun sudah jadi debu. Ketika Allah mengembalikan kamu jadi kamu lagi, ketika yaumul ba'tsi ada materinya kan? Nah, di mana-mana menciptakan dengan ada materi lebih mudah ketika memulai dari sama sekali enggak ada. Paham? Itu jenis finadzoril aini menurut pandangan kita. Tapi iskalnya satu, Allah itu la yata'assaru alaihi syai'un. Allah itu tidak pernah semua sulit. Semuanya sama di depan Allah kun fayakun. Maka fi'lullah wahid, fi'lullah. Jadi Allah nggawe gunung sing canggih gawe kowe sing cilik ini padha wae. Kun ya dadi kabeh. Tapi finadzoril aini tentu menciptakan langit bumi lebih ruwet timbang menciptakan kamu. Lha iku disebut la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Finadzoril aini atau finadzoril makhluk apa? Finadzoril makhluk dalam pandangan makhluk. Wa illa indallah semuanya sama karena Allah cukup kun fayakun. Jadi Allah gawe wong Arab sing bangir mbek kowe gawe pesek iku padha wae. Kun dadi kabeh. Ora kok terus gawe wong bangir luwe angel-angel gawe kowe cara nurut angel. Nak wong bangir iku kan ngambil nafas gampang. Gawe kowe ku angel nurut. Pesek iku nafase piye? Kon kok angel kan. Terus ra di dhuwit kok iso seneng piye carane kan angel. Tapi Allah ku kabeh gampang kun bayak. Untuk bojo elek iso seneng ku angel gawene angel. Dan mbak-mbak untuk bojo elek ora ngerjekeni yo seneng ae. Lha iku butuh kekuasaane Allah. Mestinya kan kecewa terus. Udah yo seneng. Galah darani bojo elek ku unik. Dadi ora kok darani elek ta kok unik. Dadi wis pangeran. Yo kabeh pangeran. Zaman delok wong Afrika, ratu kecantikan Afrika. Kowe ndelok bingung. Ngono kok paling ayu-ayune nang ndi. Tapi Allah bisa mendesain orang Afrika sepakat darani ngono iku paling ayu. Ora gak pangeran gak iso. Sing delok kene bingung wong Indonesia. Waduh mungkin ratu kecantikan Indonesia didelok Afrika yo bingung. Putih cempek darani ayu-ayu. Tapi itu Tuhan bisa bikin semuanya. Ya eling-eling ya, pokoknya ning ilmu tafsir ana kaidah sesuatu itu kadang dingendikane Allah fi nazaril aini, kadang merujuk hakikat. Kalau merujuk hakikat ya innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Nak menunjuk zahir ya ana akbar, ana ahwan, ada yang lebih mudah, ada yang lebih sulit. Paham ya? Tapi kabeh iku ilmu zahir nggih napa ilmu indallah iku sawa napa indallah iku sawa. Padha saiki cara zahir wujude Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku zahire nabi akhir zaman nggih zahire. Hakikate ora Nur Muhammad itu ada sebelum Nabi Adam. Paham ya? Karena itu master napa? Master. Kaya ngene lho misale aku gawe wayang. Ya aku gawe wayang terus ono, misalnya aku nggawe cerita Joko Tingkir, misalnya Joko Taruk. Mesti kan sebelum itu nggawe sistem kerajaan, terus nggawe proses Joko Tingkir lahir. Padahal tujuanku itu nggawe lakon Joko Tingkir, tapi kan sebelum itu harus bikin sekian skenario. Baik tak gawe sistem negaranya, tak gawe semuanya terkait. Padahal mau aku kepengen nunjukno suatu saat sing mimpin wong sing jenenge Joko Tingkir. Ketika aku nggawe wayang seperti itu, pikiran saya pertama kan tentang Joko Tingkir.
Meskipun skenario harus bikin negara dulu, mbahnya dulu, buyutnya dulu. Ketika Allah sangat mencintai Nur Muhammad, sebenarnya Nur Muhammad itu dibikin dulu. Tapi Allah dari awal merencanakan itu hidup di akhir zaman, maka dibikinlah mbahnya dulu, buyutnya sampai Dok Sayyid Abdul. Ya kira-kira ngono analoginya, ngono paham ya? Analoginya seperti itu. Kayak kowe desain bangunan. Itu kan kamu tahu sebetulnya pertama itu yang kamu bayangkan itu bangunan seperti ini. Kemudian mau tidak mau harus ada yang dibikin dulu. Tapi sebetulnya ada master yang dari awal itu yang paling kamu inginkan. Kayak kowe gawe cerita ning film utawa cerita ning pewayangan. Misalnya tentang Joko Tingkir ya Joko Tingkir itu lakon, nah Gadut Kaca ya Gadut Kaca itu lakon. Nah Allah ngersakno alam raya ini lakone utamane iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah tahu secara zahir harus dibikin di akhir zaman. Tapi hakikate Nabi itu sebelum Nabi ada. Lah analogine kira-kira. Jadi kira usah sekolah kok wong modern. Apa cerita ahli sunnah Nur Muhammad apa ora ono hadis sing bener ora roh, ora kok ora ono napa? Ora roh. Ora roh cangkeman ora roh cangkeman wis meneng nek ora roh iku meneng. Ya jadi beda. Lah mergo donya iku ana secara nazaril aini tentu nabi ku wujud ba'da Adam, wa ba'da Sis, wa ba'da Musa, wa ba'da Isa. Tapi secara hakikat Nur Muhammad itu wujud qabla nabiyina Adam alaihi salam. Ya kayak ini kalau misalnya kan tulisan Alhamdulillahil qawil walib kan tulisan. Terus ketika kamu ingin bikin tulisan ini mau tidak mau kan bikin kertas dulu. Bikin kertas dulu itu harus nanti nanam pondokan dulu. Akhirnya kertas sampai pohon di sini. Pohon kan? Tapi sebetulnya tujuan utama kamu bayangno jadi kertas terus kamu tulisi Alhamdulillahil qawil walib. Berarti ini kan mahallu nadzorika yang jadi pusat perhatian kamu itu yang mau nulis itu. Meskipun mukadimahnya harus bikin pohon, dicetak kertas baru nulis. Berarti itu wujud secara hay'ah wis wujud. Mergo kowe wis bayangno nanti ada tulisan yang berbunyi Alhamdulillahil qawil walib. Lah Allah kira-kira yang ngono lah meskipun itu laisa kamislihi syai'un tapi coba bayangno dari awal hubungannya Allah ya mbek kekasih sitok iku sing jenenge Muhammad. Tapi sebelum itu kan harus dibikin mukadimahnya. Bumine digawe, engko manggon dinar tak kene bumi. Terus umat-umat sing bidol ngene iki digawe, engko piye nek sing nak nabi iso nyafaati nek ra gawe bulet-bulet terus kanggo apa syafaate? Bikin lah bulet-bulet. Wis kira-kira ngono, wis pikir-pikir dhewe, wae ngono lah. Nak ora paham bangetan ora. Bengak-bengok nak muludan ra paham. Ya tapi mau wis ora paham ra bengak. Paling gak kan nak didelok Nabi kok adoh, wah semangat. Lah ya masalah ora paham terus ngomong mbek ngantuk maca kan wis ora paham ra semangat kan lumayan untuk nilai apa? Semangat. Jadi men takoki malaikat, penyanyi dangdut semangat. Kowe maca maulid kok gak semangat? Semangat ngawur. Takoki malaikat kan semangat. Ya paling gak kan lumayan apa? Lumayan. Syukur-syukur ya semangat yo paham. Tapi ora usah dadi santri dadi kiai nak paham apa? Ya jadi jenis apa? Jadi eling-eling ya dalam semua ulumul Quran atau ulumul tafsir kaidah sitok. Nak Allah ngendikan iku mesti ana fi nazaril aini. Nak gak ngono wong sak donya kafir kabeh. Lha ora kafir piye? Misale ki nyifati Allah ngene, alimul ghaibi zat sing mirsani barang ra ketok. Coba ghaibun binisbat ilaina apa ilallah? Ilaina. Di depan Allah enggak ada barang ghaib. Wocah kandhanane kok angel. Lane ngaji to, ora tau ngaji do kecangkeman. Ya misalnya Allah bersifati alimul ghaibi zat sing pirsa barang ra ketok. Terus mbok arani barang ra ketok binisbat ilallah ya kafir Allah kok muni ra ketok. Indawa gak ana barang ghaib. Indawa zahir kabeh, mar'iyun kabeh, ma'lumun kabeh. Tapi ana istilah bil ghaibi binisbat ilaina. Nak swarga neraka iku barang ghaib binisbat ilaina karena kita tidak melihat surga neraka. Tapi binisbat ilallah ya maujud, maklum, zahir. Mergo di depan Allah gak ana barang. Mane alladzina yu'minuna bil ghaibi binisbat ilaina. Dong lho. Alhamdulillah ya pasanan tenan. Ya semoga angger. Paham ra apa mau enggak nggih. Niati nyenengno guru. Jadi wong muni paham kemungkinane loro. Nak paham tenan yo paham, nak ora paham ganjarane nyenengno guru. Dosane bodoni. Ora paham kok muni apa? Nggih. Ya monggo pangeran dhewe sing ngitung. Nak muni nggih nyenengno guru, tapi bodoni. Nak muni durung paham ku jujur, tapi nyusahno guru. Milih ndi? Mending gawe wis nggih. Engko tak istighfarna lah, gampang. Hubungan mbek Allah iku luwih gampang timbang mbek kowe, napa?
Ke Allah iku dat sing apian. Lan cara kaidah fikih piye? Atuk urusan mbek pangeran timbang mbek urusan Bani Adam. Mergo hakwa mabniun alal musamaha. Allah iku urusan mbek wong digawe gampang. Tapi ini urusan mbek wong wah ribet apa? Buakhil ribet. Kamane kowe kodok iku pangeran jaluki sepuro gampang. Tapi nek nggo duwe kancamu dhisik akrab lah kok wis ora cocok. Eling. Ribet hak adami apa? Ribet. Ya dadi mulane cara wong saleh-saleh waduh urusan mbek pangeran timbang urusan mbek Bani Adam. Mulane jare Sufyan Ats-Tsauri ana wong desa ditakoki. Wong desa iku sing madzhabi Sufyan Ats-Tsauri. Kula termasuk pengagum Sufyan Ats-Tsauri. Ana wong desa takok Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, jemben nak sing kula mati sing ngisap sinten?" Kanjeng Nabi ono lugu. Allah. Baguslah kalau Allah. Terus wong mulai wallahi santai mulai. Terus diceluk kan Nabi. Betul rene nah. Kok iso muni bagus piye? Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Pasti nanti ketika ngisap ya baik-baik saja. Lah anak sing ngisap polisi utawa raja bingung kula. Menungso ribet. Kanjeng Nabi akhirnya faqih hadal Arabi. Jebule pinter jebule. Dari selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Allah ora tahu tak gaji, ora tahu tak kei dhuwit, Allah ora tahu tak tulungi juta selama ini nulungi aku. Jadi Allah selama ini hubungannya saya dengan saya baik-baik saja. Pasti nanti juga baik-baik saja. Iya saja. Jadi kan Nabi ya Rasulullah jimen nak ulama mati sing ngisap sapa? Allah. Baguslah kali. Mulai santai. Kanan wis jalan Nabi. Berdua piye maksudmu piye? Selama ini Allah hubungan saya baik-baik. Lha tenan majikan mbok rewangi kayak kerja, mbok rewangi loyal kadang dipecat. Jajal kita ngewangi Allah apa? Selama ini kita ngewangi Allah apa? Melok noto aras. Ayo. Melok roan ketika Allah gawe aras kan ya ora. Ayo jajal kita tahu melok roan bangun langit kan ya ora. Terus kowe nguntungno agama ya ora, ya tetep dikai mangan, dikai ngombe, ya dikai khayal. Bayangno di bojo ayu, bayangno urip sakinah mawaddah rahmah. Padahal kamu kontribusinya apa coba? Kontribusi kamu terhadap apa itu apa? Enggak ada kan? Nak ngerusak iya. Oh, boleh dipangan loh. Ya tak malahnya bener Arabi mau. Bagus lah ya Rasulullah kalau yang ngisap Allah. Loh, bareng wis. Nabi ku penasaran, piye kabeh calone. Betul ya rene. Maksudnya piye maksudnya? Terserang. Selama ini hubungan saya dengan Allah itu baik-baik. Pasti nanti juga baik-baik saja. Ya ku nota ya mazhab hadza mazhabul Arabi wa hadza mazhab. Tapi semua ulama ngikuti mazhab itu. Termasuk Sufyan apa? Ats-Tsauri. Masyhur ngendikane Sufyan Ats-Tsauri. Wallahi saya ndak seneng kalau yang ngisap saya nanti orang tua saya. Kenapa? Wong tua aku kadang ijek ngaudit, aduk mengeran, yakin ada. Wong tuamu nak lagi mangkel, pondokno suwi-suwi jebule gak hafid. Kadang cek ngudat-ngudat apa? Gunane apa tak pondok 6 tahun di dadine ngene. Apa ora ngarang ngudat-ngudat kowe? Lah kok omong ngudat-ngudat piye? Wong wis person aku bakal gak hafid. Jadi orang ngarang diudat-udat kan wis person. Masuk ke 10 tahun yo ilmu motok kene tok. Kan wis person. Tapi nak wong tuamu kan wis dikhayal apa? Mondok 6 tahun dadi khatib, wah munggah mimbar terus laris pidato kan dikhayal. Jebule bareng mulai mendagang kan. Wis ngono bangkrut to. Wah mesti mudat-mudat nyanyi mesti apa? Nyanyi. Lah Allah gak ngarah. Kenapa gak ngarah? Mergo kowe gagal ya ora ngrugekno Allah. Dadi santai wae Allah. Malah ora kowe goblok ya wis pancen tak tulis ngono cuma wis biasa. Sesuai rencana oh. Sesuai rencana. Dadi kowe pinter Allah ya ora goblok ya ora kaget. Santai wae apa? Santai. Ya wis ayo saiki wis seneng dihisab apa dihisab wong tuamu. Hisab apa? Lewat malaikat apa langsung? Langsung. Sing ora tak kandhano, tak laporno. Ya dadi suwe sing syukur napa? Sing syukur sebagai pangeran. Khalaqan gawe sapa wa ta'ala mukhon ing sumsum nggih manane muhu sumsum wa asman balung nggih wa adudan niku. Iki lho antut. Ya wong Arab nak darani kene iki napa? Antut apa? Wae wong Arab nak darani kene iki zira, nek mulai mriki niku antut. Wa urukon lan pira-pira napa otot, walahman daging, wa jildan kulit, wa sya'ronan rambut. Wis iku lafal-lafal sing nggo nunjukno senenge ning pangeran. Binaz min kelan susunan, mu'talifin kang serasi, mutaraki bin kang saling menyusun.
Jadi gambarnya semua itu dibikin dengan susunan sedemikian rupa. Soalnya kabeh ku indah lah. Kabeh ku indah. Ya kira sembayang nak cara kiai nak melepok iku jarene. Bayangno misal ira men madhep munggah nak udan piye ngono. Jarang balik pinter nak bayangno. Piye bayangno nak ira men madhep wah nak udan yo ono. Sing ape bayangno ngono ku ya sapa. Wong pikir harga madhep ngisor iku wis didesain ben sempurna kok malah dibayangno ngono aneh-aneh. So nganggur-nganggur ribet deh. Memain sanging banyu dafikin kang dafik manane banyu mani bahasa Arab memain dafik sing metune ra iso langsung yakhruju kang metu apa mak mimpeni supi antarane iga wataro antarane napa sulamnu punggung wataro ibilan tulang iga la ilaha illallah ta'ala karimud dat sing apian yes wa Allah anane karim apian lomo jenenge karim basa to kang gelar sapa Allah li khalqi mari makhluk Allah bisa to karomihi ing gelaran-gelaran sifat lomane Allah wal mawahibi lan peparing Allah wis mau selama ini kowe kan gak tau ngewangi Allah gawe aras gawe langit tetep digawe dhuwit lah nek manusa gelem ngekeki kowe ngenteni kowe dipekerjakan bojomu seneng kowe ngenteni kowe nurut kowe sayang bojomu ngenteni nurut ribet kakan syarat napa wong tuamu yo ngono gayane ngrumat kowe sampeyan wis tuwek yo ngrumat kowe ribet wis ribet wah hubungan mbek makhluk iku ribet tapi Allah karimun basata li khalqihi bisa taqaramihi wal mawahib hubungannya selalu memberi guys wa yut'imu wala yut'am adanya ngasih makan padahal Allah sendiri tidak butuh dikasih makan wah hubungannya Allah dengan kita itu Allah memberi hubungannya kita apa menerima ngono syukur ora iso wis geblek-gebleke wong ora iso syukur wong puluhan tahun tiga Indonesia sejahtera ngono musibah yang dilene musibah ini gak fair apa? Gak fair tetap nikmati Allah akbar jauh lebih besar dan lebih banyak yanzilu turun sapa wa ta'ala fi kulli lailatin maring ing dalam saben-saben wengi fila sama dunya maring langit dunya wa yunadilan ngundang-undang sapa wa ta'ala hal mustaghfirin hal min taibin jadi bengi jam 2:30 Allah turun sapa ge pengumuman sapa cung sing gelem istighfar sapa cung sing gelem tobat mau terus ditinggal turu ngisor kipas angin tekno wong tenan hal min taibin ngono apa ya rapi-rapi santai wae la tadurruhu maksiatukum wala tanfa'uhu ta'atukum ke maksiat ya ora piye-piye ke taat ya piye-piye pancen Allah iku al-qayyum zat yang berdiri cuma cek nemene dikon istighfar malah tinggal ngoro cek nemene tapi untungnya Allah Rahman ngono iku ya ora apa-apa lane masyhur anekdot ning Madura iku masyhur ana kiai santrine udah biasa kodok subuh padahal ya krungu adzan apa krungu adzan terus bareng kiai ini neng pondok dehem santrinya langsung sholat kabeh kiai ini ngamuk kamu itu santri apa ketika Allah yang manggil gak langsung bangun ketika saya yang makhluk manggil langsung bangun harusnya ketika dipanggil Allah tuh langsung tapi saya yang makhluk malah kamu takut kalau sama Allah biasa jebule santri ini jawab jujur karena Allah lebih baik dibanding Pak Yai ya santri ini jujur karena Allah lebih baik dibanding Pak Kiai. Nah untungnya santri pas ditanya ini pas Kiai ini didolani master suhu nih. Terus dikandani Kiai ini, yo nah itu bener santrimu. Oh nah itu bener santrimu. Kami itu santri apa? Dipanggil Allah nggak langsung jumrega, nggak langsung bangun, tapi nah aku singgung langsung bangun. Kenapa ya? Harusnya kamu lebih takut Allah ketimbang Pak Kiai. Jawab santri ini santai karena Allah lebih baik ketimbang Pak Kiai. Ribet. Sing cerita kula Kiai Madura. Yo Kiai Madura sing insop cerita. Aduh. Ya, terus jare untungnya Kiai ini mau pas ana suhune dadi rawani ngamuk santri. Oh, nek iku bener santrimu. Terus jare Kiai suhune. Iku santrimu iku saleh boyomu salim. Seribet. Ya ta yo ngono lho. Urusan mbek kiai iku luwih ribet timbang urusan mbek Allah Subhanahu wa taala. Allah iku apian. Gak ribet apa? Allah iku apian gak ribet. Karena Allah lebih baik timbang Pak Yai. Ini akhirnya waduh mata doang. Lah waduh kiai mbek Kanjeng Nabi, wong luwih gampang mbek Kanjeng Nabi. Kowe kodho kiai misalnya ngene. Pak Yai saya sering dosa, apa dapat syafaat Nabi? Wong mesti ngamuk. Wah, ora mungkin. Tapi misalnya Kanjeng Nabi langsung, malah ora harapan.
Karena kanjeng Nabi bil mukminina raufur rahim. Jadi tetap gampang urusan mbek Nabi timbang mbek kiai. Yakin wis yakin. Cuma masalahnya kayak kedaftar ora dengan kelakuan ini kayak kedaftar jadi umat itu ora. Ya sing kok didaftar nono wis didaftar itu. Alhasil kita bentaba mahabbah ning Allah mbek napa Rasul lewat maca hal-hal seperti ini ya, lewat maca-maca hal-hal seperti ini. Fala ra'aital khuddam hal min talibi hajatin. Ana ta wong sing golek hajat, fauni la mongko ngeke ingsun sangka kata ana la yunilu napa? Ana la yunilu berhubung ingsun unilu napa? Unilu. Terus fa'in fa li sabab. Nah, fa sabab termasuk iso nasabna fi'il mudhari'. Dadi fa jawab lho, fa jawab itu termasuk iso nasabna fi'il mudhari'. Mulane ana la yunilu berhubung ingsun unilu. Berhubung nasab napa fa unila. Mongko ngekekno ingsun hu ing wong al matalib ing sing digoleki. Kalau rakyat mengkon lamun ningali sira al khudama ing pira-pira pelayan kiaman halis sing ngadeg alal akdam ngatasi pira-pira dalamaan. Akeh wong soleh-soleh sing bengi-bengi ngadeg tenan salat waqt jadu bidumu isawakib. Wis ngadeg posisi nangis. Jadi lomo mesti air matanya diberikan untuk nangisi dosane. Wal qoma baina nadim wa ta'ib wono sing nangisi dosane ora sing pengen tobat wa khaifil li nafsi yu'atib ada yang menyalahkan dirinya sendiri yu'atibu modu wa abikin minadzunubi ilai harib ono sing lari dari dosa. Sakjane wong saleh ngene iku, paham maksude ora terus turu ngisor kipas angin niku paham. Tapi nak niatum turu kipas angin nikmati rahmate Allah. Muga-muga disepuro pangeran. Muga-muga disepuro pangeran. Gusti kula tak istirahat sesuk deres. Jebule sesuk ora deres malah ngopi. Ajane malaikat tuh seneng ketika Gusti kula turu, tapi niate ben sesuk deres. Jebule tangi turu ngopi. Aduh, ngopi yo ora ben derese semangat. Jebule bareng wis ngopi jagongane semangat. Aduh, ribet wong-wong amatir ini seribet to kan. Lah ngono ku pangeran yo ra piye-piye ya, Pak. Pangeran yo ra piye. Lah wong tuamu sing bengak-bengok. Nah, pangeran yo santai wae no. Selama ini kan baik-baik saja to. Nanti 6 tahun gitu dari pondok ya santai. Wong tuamu sing geger wae. Karena ndak sebaik Allah. Napa? Ndak sebaik Allah. Wes hakul adami iku mabniun alal musyahah repot. Wa haqqu mabniun alal musamahah. Pangeran iku gampang. Enak kok urusan mbek pangeran enak. Ngene kula niku seneng dhewean mbek pangeran sowantes. Roh manusa iku pusing. Pusing. Fala yazaluna mengko ora kingsir-kisir sapa wangke fil istighfari ing dalem istighfar hatta yakufa sehingga dadi nyegah apa kafun nahar ya penyegahan warina dzuyulal hoyahib ing akhire pira-pira kelalian. Hoyahib hoibah manane barang sing lali. Maksudnya mereka selalu istighfar sampai terhentikan oleh adanya siang. Wong bahasa faswae napa hatta yakufa kafun nahari duyul jama'i dhailun ku akhirus syai. Mulane kados sarong ngeten iki sing ngisor jenenge dhailun napa? Mergo akhirus syai jenenge apa? Dhail. Mulane bahasa Arab catatan kaki mudayyal napa? Mudayyal mergo di paling bawah napa? Di paling bawah. Jadi mereka mengakhiri istighfar karena sudah siang. Fayauduna mongko bali sapa wong akeh fakot fazu hale teman-teman wis entuk sapa akeh bila matlubi kelan barang sing digoleki karena semalaman istighfar ketika pagi sudah mendapatkan apa yang dicari ya misalnya sing istighfar ya kasil di sepuro pangeran sing kepengin tujuan ya kasil tujuane disemadani pangeran mergo dekne donga di saat ijabah yaiku idza baqiya sulusul lailil akhir wa adrakulan metuhi sapa ngakeh ridul mahbubi ing ridone zat sing disenengi walam yaut ahadun nan ora bali sapa ahadun alqami wa huwa khaibun iku wong sing tuna ndak seorang pun yang melakukan itu kemudian dia kembali dalam keadaan rugi mergo Allah ora bakal memberi kerugian pada orang yang seperti itu. La ilaha illallah. Muga-muga barokah ngaji ki ono sing lakoni. Lakoni lho cung pisan-pisan. Wis ora misale ora bedino pisan-pisan. Paling gak iku tau nglakoni. Dadi nek ketemu malaikat tau nglakoni. Nate ngawur dadi. Ping piro pisan tapi tau. Lah menara tau blas iku ribet kan apa? Pisan-pisan. Nglakoni pisane perkara kere, mesti ora perkara istighfar niate no. Kere utange akeh terus eling pangeran. Asline ora niate eling. Gara-gara kasusnya akeh eling pangeran terus pangeran dilibatno asline yo ora tau eling pangeran barang utange akeh terus eling pangeran berarti ilinge krana utang ta krana Allah eling utang terus eling nek ana Allah dilibatno kelakuan kok ngono padahal ora melok duwe utang ngono ribet ben rabi ra payu rabi terus donga Allah dilibatno ya Allah istajib doa malaikat kabeh di Fatihah nggo
apa wasilah jare malaikat. Aku ora ben rapi kok sampe kowe. Mulane eling pangeran sik, dalam keadaan tidak butuh eling pangeran sik. Pancen ijazah Nabi asline ngono. Jong kowe eling pangeran sik dalam keadaan ra buta. Engko nak pas kowe buta Allah eling kowe. Iki ora tau eling Allah, pas buta lagi. Eling ngono kon mandi biledul ribet musuh kowe ribet. La ilaha illallah subhanahu wa ta'ala mongko maha suci Allah taala kelawan maha suci Allah taala. Jadi subhana iku masdar sing fa'id napa amile dibuang usabbihu subhanallah. Mulane garis subhanallah langsung nasab napa? Fa subhanahu ma kelan suci Allah taala min malikin rupane raja utawa apane status kerajaane Allah iku raja sing aujada kang wujudna sapa Allah nura nabi ing nure nabine Allah rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurihi sanging nure Allah. Qabla yahlu ka sedurunge gawe sapa Allah Adam ing Adam minatini sanging lemah sifate Adam. Jadi minat ini buatan ta'aluk teng Kanjeng Nabi Muhammad. Lalu ke teng pundi Adam. Mergo nak materi Nabi saking nur, paham nggih? Nak materi Adam minatin. Sing Adam mau minat ini saking tanah allazibi kang lengket. Cara kene tanah liat itu sing lengket. Iya mesti ya gawe manusa kok pasir ya ribet, Bro. Ya misale kowe mateni kok pasir turu ceblok pecah kabeh. Jadi materimu kok tanah sing apa? Liat. Mulane nek tiba iku ya cek utuh kowe. Kok pasir hancur kabeh apa? Aneh-aneh. Wa aradolan mentokno sapa nabi. Arado mempertontonkan sapa nabi mempertontonkan sapa Allah wa aradolan ngetokno sapa Allah fakhrahu ing keunggulane Kanjeng Nabi alal asya. Kelebihannya Nabi ditunjukkan bahwa Nabi Muhammad itu unggul di atas semua hal. Wa qala lan dawuh sapa wa taala ning nure Muhammad hadza utawi iki sayyidul anbiya iku dadi ketuane pira-pira para nabi wa ajallul asfiya lan dadi mulya-mulyane wong pilihan wa akramul habaib lan mulya-mulyane wong sing disayang Allah Subhanahu. Pokoke wae lho eling-elinge analogi kula nggih. Misalnya saya mau cerita tentang Sunan Bonang. Mau ndak mau kan cerita. Misalnya saya mau bikin buku tentang Sunan, mau ndak mau kan saya harus cerita Jumadil Kubro datang ke Majapahit. Jumadil Kubro terus dakwah di Mojokerto, punya anak Ibrahim Asmoro Kondi, terus punya anak Sunan Ampel, terus lagi cerita Sunan Bonang. Padahal min awalil amri saya tidak punya kepentingan bakas Jumadil Kubro. Misalnya seperti ini. Sama seperti orang cerita Pak Karno heroiknya, tentu kan harus cerita Indonesia dijajah, datang Belanda, gini-gini. Hari Pak Karno bikin PNI, bikin ini itu. Sebenarnya saya tidak punya kepentingan cerita orang Belanda, tapi mau tidak mau kan kalau skenario besar ini memulainya dari kira-kira seperti itu. Artinya sing dilihat Allah itu Nur Muhammad. Tapi mau tidak mau kan Nur ini nanti jadi orang dan harus hidup di bumi. Dibikinlah bumi itu, paham ya? Paham ya? Jadi tetap bumi ini wujud secara fisik qabla Nabi, tapi hakikatnya wujudat lin Nabi, dibuat karena Nabi. Ya kira-kira gitu logika umumnya. Mohon kula waca tak terus ini. Lah lalu Nur itu siapa? Ya Nur itu siapa? Ini terus dibakas kilahu Adam. Jadi kalau nanti dimaknani utuh kalian Mbah Mun. Kalau ngaji berjanji kan entibak gini entibak. Karena Mbah Mun bacanya juga agak lengkap. Memang beberapa kali terus dimaknani. Alhamdulillah niki kula insyaallah kepengin mugi-mugi malam 14 niku khatam. Misale